Bok, bok, tugas perumahan iki biji sing. Nah, nih guys. Wes, urusane admin kang itu wes. Nyane mu metes. Dipene recehkan iki lur, kon lur. Diterima ta heng iki lur. Terima nang iki JP ni sun wes. JP ni sun iki wedo. Ojo larai mring yo kae. Piro-piro diterima kae, kang ting biji sapek. Kadung lawange tutup ning kono ana arane nomor WA ne kok. Nomor WA ne kok. Ono nek ono wis uwong iki 24 jam. Heng turu turu wong anti turu wong e perumahan jono suko iki. Weh robot mung ngene. Keluyan biasa kok mumet ono ning ambulan. Aja kuwatir ning ngene iki lengkap. Umi paru-paru pejabit akeh ning ngene iki wis. Moro mrene kabeh wae ta. Kok biar ngambi sur oke. Wong iki ning nyuwangi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Masih ingat lur dengan pemuda Banyuwangi yang viral akan unggahannya tentang Pak Jokowi saat turun dari pesawat terbang di Bandara Internasional Banyuwangi lur? Ya, dia adalah Muhammad Nikmal Fata lur. Dia adalah warga perumahan Geraha Donosuko Asri yang mantap, keren dan modern lur. Dengan tipe standar 36 dan luas tanah 72 meter persegi lur. Luas tanahnya 72 meter persegi lur. Mantap perumahan Geraha Donosuko Asri lur. Limyane wow. Ya, ini adalah Lama Muhammad Nikmal Fata lur. Bulunge wow. Sangange wow. 10.000 wes, Pak, ya, Pak. Ngecil umnya 220 lolikur. Berarti 220.000, Pak. Oh, 220 lur, Bu. Hebat, lur. Ya, sedino, Pak. Nek ngecil umnya iki kok ya. Tuh. Mantap. Tenang wes. Iki uang paling ganteng sak Banyuwangi lur. Isu nikai uang ganteng sak Banyuwangi. Ganteng isu nikai ngalang-alai bintang film nang tipai. Hari ketiga jadi uang ganteng sak Banyuwangi. Hari ketiga jadi uang ganteng sak Banyuwangi. Salam sekil. Salam sekil. Salam Banyuwangi jembrat tangi juga lur. Nah, salam Banyuwangi ya, salam Banyuwangi. Ojo lalai. Di subscribe YouTube subscribe. Pokoknya jangan biar Riko anak Riko. Wes lah wes. Mulai saya kiri Riko nyicil umnya. Temenan Riko. Saya kiri Riko. Baik umnya bari umnya. Cuma negeri aja no suka kayak. Muriah. Wes tau Riko. Muriah. Repot kang. Saya kiri Riko jadi buang jalan lagi gak nyuwangi kang. Wes. Amin. Alhamdulillah. Jos. Buang jalan lagi gak nyuwangi sini saya. Sip. Mantap. Makanya Riko. Muhammad nih M Fata ini lur, ya, lur keren lur. Di perumahan Geraha Donosuko asli ini lur. Ojo lalai. Ojo lalai nih kau merindu kopi ya, kopi-kopian ini kan. Kopi-kopian, ojo kopi pintar, tuku umen ini. Tuku umen, tuku tanah ini bisa nih ojo umen to, umen to umen, setelah ono nih ini. Mantep lur. Kalian di mana-mana sih gigi kang, gua ngurep juga yo. Iya, gua ngurep ya. Kudu dilakoni para nono. Engku ya tinggal ngopi. Wes, yo wes. Ada tiru nih kono ya. Kado untuk sokot asu ngomong. Iya wes. Iya salah tau. Sokot asu. Siapa itu bos? Hah? Siapa? Lari nih kang. Wes. Lari nih. Cereng gulai kau kang, di gulai kiri kau kang, gitu. Ya Allah. Konco sekolah. Gue lagi ono fan kan di Jakarta kan ono. Gue lagi yon. Weh, bawa metang gue lagi isun. Dia ni ibi apa yang mau metang dia? Parban di gue lagi. Weh, semua orang di kita ya, kalau nanti ya. Bawa metangnya anu, ngidam teleponan ambil Riko. Iya, jalan foto non Riko. Weh. Weh, singkar baru dia. Jalan foto isun, jalan hongkong rono di Jakarta dia. Mat, ya pokoknya di Bondo ini mulai sangoni ake ya gas ya asli ini Riko mbwes, kalian tiga biar nih wes ngirim foto dan biarin repot kang, saya kira ini jadi buang jantung ini nyuang kang wes, amin, alhamdulillah jos buang jantung ini nyuang isu ini sip, mantap makanya Riko isu ini Muhammad nih M Fata ini lur ya lur, keren lur di perumahan Geraha Donosuko asri ini lur. Ojo lalai ini kau merindu kopi ya, kopi-kopian ini kan. Kopi-kopian, ojo kopi pintar, tuku umen ini. Tuku tanah ini bisa nih ojo umen to, umen to umen. Setelah ini, ono nih ini.
Mantul lur, mantep lur. Kelen dipanas-panas iki. Ah, wong urip kok yo. Yo wong urip yo kudu dilakoni para nono. Eng kuwi tinggal ngopi. Wes, dikuwi. Sono kopi nang kene kan iki kuwi ese. Mbak, gano kopi nih, Mbak. Oleh dodolan. Wih, oleh dodolan akeh kek lur. Wih. Dikikir koyo gak. Oleh dodolan e. Wong urip iku aja mikir pecis gedhi. 2000. 2000 klubuk nor iku. Rungokno jarene wong ganteng sak Banyuwangi iki lur. Rungokno kabeh. Ki jarene wong ganteng sak Banyuwangi iki lur. Uwet iku sing langsung gedhi. Uwet iku yo teko cilik, teko ngene. Mantep. Yo. Ojo arek kowe iki pecis gedhi. Pecis gedhi yo, paling gedhi sak mene pecis iku kae. Iya, betul. Gedhi sak biyener pecis-pecis sanarane. Mosok nang ngono kerupuk. Iki wong paling ganteng sak Banyuwangi lho, ora ngomong sikile Pak Jokowi wae. Ganteng-ganteng isu nih, guys. Sikile Pak Jokowi yang ndi yo? Hei, salam jengkel. Salam jengkel. Salam jengkel lho, guys. Ngedung pecis, suri dodolan, terak panas, terak udian. Sobo-sobo merem-merem mereka. Masih bilang sobo melakukan pasar. Terus? Hah? Terus ketemu? Yang ketemu Mbok Rondo? Hei, Mbok Rondo, Mbok Rondo itu yang kan? Nau ini. Rondo saya kira Rondo keras benda saya kan? Wah, iya tak kerasnya iya. Parah nih yang keras. Ma, abot, lato-lato. Wes, ojo lali di kamar ini kau kan? Nah, yang lo kira jono suka, kau, eh, boleh kau map? Wes, kau nih kayaknya udah terjamin kau diurus saya. Diurusi, diurus no, dienteng no. Dienteng no, kau sing no dia botir kau wes. Amin. Ini dua wo peces di BNS, gampang nih kowe, Yono. Pici saya ngake lur, pici serecehan di yang di kowe. Serecehan di BNS, hon dua pici serecehan nih, dua pici serecehan berini kan. Masalah, Riko Libya nato sih gue bawa, gue bawa Kendal. Muhammad nih, Amfatai lur. DP ini yang pici serecehan di dia lur, kendi lur, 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 kentingnya nih bisa nih lur. Kendi yang Riko, lur. Kopi nih, Yono, cuma kena kopi mari kai. Ya Allah, Riko yuk. DP. Iki Mbak Vita admin yang repot iki ngitunge kelendi, guys. Nah, mereka. Ya Allah, tuku perumahan nabi pecah serecehan juga lho. Limangat serbia, ya, limangewa. Limangewa, mereka. Di kelompok-kelompok kan, mereka. Mudilah, pes. Rezeki nih uang lho, mereka. Mereka, kamu tinggal jauh, guys. Kamu tinggal orang pun niat. Niat. Niat, niat positive thinking. Positive thinking rek kowe ta wis. Habis gelap terbitlah terang. Yo, kampung rek niat sehat, pasrah karo pangeran terus. Mantul lur, mantul. Perumahan Gerada Nusuka lur, mrene lur. Mrene yo rek wis. Kowe tak terjamin rek mari iki perumahan iki gedhi. Temenan rek. Apa kok bisa gedhi? Yo gedhi, kedul biang diara kula niku perumahan golongane anu rek. Mari TNI rek. Kowe enak rek ngene. Oh, ini kono mereka hotel mana nih wes? Terjamin mereka nih gini wes. Ayam tentu. Pangkalan TNI ulo nih perumahan Gerada Nusuka lor. Aman mereka nih gini wes. Cukup khawatir. Kalau mereka takon-takon, wae ayo sun biawen, kau gini wae. Mereka kai. Kau contohnya sun ya, kau bisa pulai wae. Pulai wae. Oh, pulai wae. Pecis sulit itu dolan. Cilok. Cilok ya lor. Bendino, setoran rene, pulai wae, pulai wae, tinggir. Oh, DP ini kena diangsur aja ya lor? Iya, DP itu gampang, sedino oleh jodolan serak nomor ini, itu juga enak ini enteng menurut mereka orang lain biji saya lor oh, biji saya lor, roh biji saya ini kan, ini admin ini Muhammad Bes pikir admin dia dia kamu ini gue peces kamu ini kamu gue peces eh, lor eh, parah Riko, eh rumah kena, gue panas, gue udian kamu ini rinyo gue peces ya eh, Mbak, Mbak, tugas perumahan nih kebiji sih kan? Nah nih guys, wes urusan admin kang itu wes, ya nih mau metes. Di sini receh kami gitu lur, kan diur, diterima tak yang gitu lur? Terima nih kau cipen isu nih wes, cipen isu nih gue dek. Oh cula lain, ring yo kan? Piro piro diterima kan? Kamu tinggi siapa? Yo norong ewo, cipi cipi cisan. Yang penting asli. Kamu tinggi asli, asli beces. Eh, mak dek. Neng kene iki udan panas, wis ta ana bokak rek dilayani wis suka ati.
Andol-dolan yo ra matamar yo, amin. Amin. Wae dai durus yo. Mulai kelambin-kelambin riko durus ae ono ning kene. Kelambai celana wae ta wae ono ning kene riko. Takono bareng ben. Perumahan sa biyen nguangi ngurusi celana ya ning kene to iki kowe. Temenan riko. Wae ta wis. Oh makane aja bingung mereka mrene nggo peces, hitungan terus ya. Iki carane. Ditotok. Iki ya. Kayak to piro yo sewa. 2000. 3000. 4000. 5000. 6000. 7000. Wes, cicil perumahan 7000, 7000 kan terus. Anu yo. Kating gua kok cuma nabung. Kok cuma nabung. Terus yo ben nabung wes aja cuma ditungai. Diku ya. DP-ne ricikane 7000 iki lho. Aku tau wes. Lendai kae lho, diterima tae kae lho. Wes trimo wes kok. Iki sono. Mbok biro-biro dolan yo, 3, 4, 5. Angune rezeki. Amping rezeki, amping iki riko. Jolali dulur, sabian wae merapat ora iki riko. Ana isune kene, bendina ana isune kene wes. Nek kangen nun riko. Nah, ikan ini sembrini ya. Ah, betul. Namanya wis boleh apa? Dua hari kok gampang kok ngurus wis, ngurus surat menyurat ning kene iki lengkap kok wis, nusa bingung. Kamping riko mrene nggo pulpen di Google Nes. Ami go peces. Oleh wis, nusa bingung. Hei, piro dai? Oleh paran. Ya oleh umya. Pikir nawe oleh oleh uwit. Heh, oleh uwit jare. Polo. 20, 30, 40, 50, 60, 100. Alhamdulillah, 100 wis. 100 wis iki. Kenang nggo biaya ra. Kenang nggo nyicil DP ku lur, nyicil uang muka lur. Kowe aja mikir gengsi riko kok, aja mikir gengsi. Kuwon ricikan riko saja bil mrene. Nek kene wis nang ngitung, ana admin e parani ku wis, ana kepala e. Ya nek mumet kepala ae weh, kok ngitung becerejean. Kanting iya driko ning kene, gawe umya tuku umya ning kene ae. Golek tipe biru ana driko ning kene. 3 hektar ana driko gawe umya ning kene. Sak kolam renang e. Sak wis pokoke lengkap ning kene driko wis. Temenan driko weh ning kene. Ning kene iki rame. Mari kita jadi Andiara 2 mari ya. Temenan iki. Parane ku Andiara iku lur. Andiara anu kok perumahan Rapi Ahmad. Me podo ning kene. Weh, keren perumahan Rapi Ahmad. Iya. Kadung-kadung kan Sultan Andiara, iki Sultan Andira. Andira, pingsi cilik. Ciro lupa limo enam pitau. Walau songo sepuluh, alhamdulillah. Wes, cukup ya dulur. Reka kanting gue niat. Jigo wes, betah wes. Nengkene umi lagi gede-gede, reka tipe nih aja khawatir nyelok tipe biru-biru, nari kau nengkene. Lengkap nih gini gue dikau wes. Ya lur, merenya lur. Perumahan Gradono Sukawasri gini gini lur. Ojo lalai. Kurang telung wulian, mulai saikai. Sampai telung wulian, ada promo nih gini dikau. Ada promo. Tuku nih gini dikau oleh kulkas. Wes, oleh kulkas. Nah yatin dikau panas, lipungan kulkas bin Adam. Sakul kasih juara, enak dikau nih gini. Nah kepengen jalan celana ya, nombok. Tuku umya agak di celana, iya ono. Ono celana, jaluk lambi ono. Tapi ngelak kulkas. Oleh celana ambil lambai. Sesuai yang jaluk riko lo. Limya ngewaw. Nema ngewaw. Peto ngewaw. Wulu ngewaw. Sanga ngewaw. Sepuluh ngewaw. Wes pak, ya pak. Ngecil umya. Rong atus. Rong polo. Lolikur. Berarti rong atus lolikur ewo pak. Oleh rong atus lolikur lor bu. Berat lor. Iya sedihnya pak. Kena ikutnya jeli umiar gue ya. Tuh. Mantap. Tenang wis. Iki uang paling gianteng sak Banyuwangi lor. Isu nikai. Uang gianteng sak Banyuwangi. Gianteng isu nikai. Ngalang ngalai bintang film nang tipai. Hari ketiga. Jadi uang gianteng sak Banyuwangi. Hari ketiga jadi wong ganteng sabian nyuwangai. Salam sekil. Salam sekil. Salam sekil. Salam Banyuwangi jenggrat tangi juga lur. Salam Banyuwangi ya, salam Banyuwangi. Ojo lalai, ojo lalai. Di subscribe YouTube subscribe. Pokoknya jangan biar Riko anak Riko. Wes lah wes. Mulai saya kiri Riko nyicil umia. Temenan Riko. Saya kiri Riko pak umia bari umia. Cuma negeri aja nusuk kok kayak. Muriah.
Kowe tau rek muria. Nggo peci 200.000 kene nggo DP rek kowe wis. Kene iku surat menyurat rek wis. Culalai oleh kulkas molir kok. Temenan. Umi hati-hati ning jero sono kulkas e. Wis, enak umi ning kene rek wis. Pokoke aja jalan mobil. Ngono wae. Eh, alhamdulillah. Amin. Amin, alhamdulillah. Ya, Lur. Paring ono sehat riko ya. Amin. Aja lalai nganteni tekane riko ning perumahan Griya Jono Suko. Mrini yo riko, mrini yo, mrini yo. Heh. Cukup wis. Cukup. Cukup. Siap, mantap. Kadung lawange tutup ning kono ono arane nomor WA-ne kok. Nomor WA-ne kok. Ono ning kono wis. Uwange iki 24 jam. Heh turu turu wong anti turu wong perumahan Jono Suko iki riko. Wah, robot mungkin ae. Keluhan biasa kau mumet ono nengin ambulan, aja khawatir nengin nengin lengkap, umi parang parang pejabat ake nengin nengin kau wes, mau orang mereka apa ya betah, kau biar ngambil sur, oke? Okay? Wong jadi Banyuwangi ya, wong jadi sak Banyuwangi kilur, wes. Iya, ya wes, itu gue biarin ya. Oke. So mentari tekan ya Riko, wes. Oke lur, salam Banyuwangi Cenggirat. Oke. Okay.